Pocolan nah. Oh, gini, gena. Capung. Jajal. Sepote panggah guri iki, ajane waleh. Tapi bingung aku ning ndi. Ini ya, Rek. Grono kwalik ngoleh. Genting ge umpan iki jajal. Ngawane gelem neh yo. Lum spote panggang njur ra gelem. Oh ya gelem. Ora iki. Amun jane serono ya. Ngalor. Tapi jadwal yo rodok gandapan mendung yo. Kene delok loro. Ah jajal. Ini iki lha kene. Dibu saya kok kene. Tunggu mendung. Wah. Potong. Sing ngabuburite ora pati seru. Oh, seru. Kapan nih? Duduk cah. Ini seletek apa? Ini banyak kok. Setrang ya. Cewili. Yeah. Wong setrek. Jempolan sikil. Ra popo wong. Mbang ra oleh koyo aku. Nyembil. Masih baby. Nih. Hihi. Kocolan nah. Suwili. Ya. Cilik-cilik rek. Ya udah kok mulai cilik-cilik. Jadi ini gede. Bisa menit dicemplungin kolam. Colot bro ya. Lepasnya lo. Pocolan. Lanang wedok. Wedok guys. Eh. Nopo sing ngeten. Bisa aku ndelok ning YouTube. Iya lah. Di aku si YouTube. Rilis guys. Nopo udah rilis?